atas semua dosa-dosaku, ampuni aku. Aku akan bertobat padamu. Simau nurata wiridan, jadi wiridan. Par sembayang aja kiri-kiri menyat. Sing mau nendang arep wiridane lere, ya sing seru. Nggo nonton wong buri sing ana ora tenyeng. Nyong anggar jamah ngakamakmu menang kono meneng, terus tok tinggal nilet. Rumah sanya wong bodoh, garep tetut kamalah madep maring nyong arep tenang tengong. Ngapa kuwi Rika? Nyong bisane makmum karo Rika nyong kok menu goblok. Ora ta yang wiridan urutane kaya ngapa? Wong dimakmumi malah balik ngetan tengang tengong. Sing meneng bedang wong wis bangsa wali kabeh, ahli wirid kabeh lan nengengan ora padha ta yang duwe karapan. Wong jamane wong padha piung, padha goblok malah sing dadi imam meneng wae. Paham? Paham? Lah barang wiridan ni kau rong tayeng yang mau nini ngentani si tayeng. Ye? Dong aja nang nulis Dadi malaikat sing dipanggona kenang pundake pundak Erika nulis Subhanallah keret, Subhanallah keret. Angger dikecanak keret anake Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah keret, keret, keret. Dadi abendina ditap oleh tabungan amal apik. Nggih, malah imam ya seru mandang jeringuk wis ora ana wong buru-buru bali Rika pol-pole ke garep nyekel rek pocel ngempak na tegesan karo wedang barang bote Rika kaya kowe garep jamangah ngesak bako menyan utawa tujunan mengkodong sembahyang gak aja desak. Angger desak kodong rokok kek menyane gigal. Anu wis cilik glondong ngidang. Nek ora mikir nang Gusti Allah malah mikir nang menyang. Iya apa ora? Gawa mbako menyang wong coba nudut. Serempet nang nggon beduk. Sembayane mengko tekan sisa-sisan. Bali ari kagar ngembangna tegesan ngentek nawita. Terus wet bar kaya niku barwiritan rampung syukur deres Quran nggih barang ora wong wis wiridan iki wis ana tabungan metu klias mengiringan njokot mbak omnyan sing nanggon betu siji metu nutute ngendiki bali bali kok bae barisa terus-terusan kaki hotel minyan apa kok enggak bako enggak terus kedekas kandahan mahal apa mau nyerbuk rabu uru malah tak pikir-pikir jenora beli modlan wong garingan lah kau rabeli modlan Gusti Allah sing gawe salak mbok kaya napa rekasane ora tau ngalu waraka Rika sing ngomong salak 2000 jer ora bali modal. Apa ceritane salak larang dadak kaya tuku mikro. Salak murah dadak ora madang. Ora mana ceritane wong panen salas korone sekilo. Barang ora bali modal karo nggo ngodekne ya nggo pahalan dhewe. Bali oleh secangklek hampir nang warung oleh 76 lutung
Kongora anane maido mae karo sing gawe. Ngono dibebet janji ora kaju. Wong carane sing bisa gasik nggo gawe dhuwit satu-satunya penghasilan pancen salah. Mau panen orang malah ngepe. Nyong liwat kene orang tahu wano-wano mau memeni salah. Ada pun kapulaga. Wanen dedak ngepe. Goning rumah kudu njrimet. Mulanya mendingin nyong anggar salah pula malah umpama duwe alas tebet di sisan. Nipati nipebet besok rika panen paling ngepe. Mono nipebet tak juri kayu. Kayu mengganti 10 tahun, aben dina butuh duit. Ngomong apa? Salah kecelek sebab kurang umpan, marit di sawang awangan. Tukwobo orang yang mana duitnya. Ya akhirnya ya kaya niku. Terpaksa caranya rumah ya sungguh terpaksa salah kecelek. Paham? Mulanya benar. Syukurilah apa yang ada. Hidup adalah tetap jalani hidup ini melakukan yang terbaik. Syukur gue salahkan kene demi kecamatan Sukoharjo. Ikan yang harus protes tetap protes. Kawet Sukoharjo ke salah benar salah ora payu. Potosi enggak nyong kaya yang protes. Masalah salah ku suka hancur gede-gede kuning. Pertama perkara rasa biasanya gak nemele orang mesti nicipi. Mulanya pun gak harus mengatakan syukur. Wong rumah salahkan iku pol maine kaya wong garap kuliah. Nyangklonge tas sepatunan nunggangi pit motor. Pahale adem. Uga anggar si coka nutut orang ngelakna mbak ku menyan. Mbak ku nebaik kudune sing enak. Anggar orang enak lemutnya orang gelem lunga. Uwe mulane bersyukur salak jimis anak di rumah. Ya bu ya. Ibune kon nyerbuk ya gelem tapi sing cepat. Ya bu. Anggar koper. Barang orang koper ya kebrige maning. Sing nangkono wajib muyak. Ya kuwi nang kono wong lanang, anggere wong wadon melu muyak ya kena, tapi anggere wis oleh hasil akeh ora susah nyepelekna wong lanang. Kadang ana wong wadon kepengin maring Hong Kong. Bisane mangkat maring Hong Kong sebab tanda tangane sing lanang. Nggih. Witan sing lanang jane ya sungguh terpaksa. Orang ditandatangani, orang mangkat, ngomong-ngomong garbore bareng. Kari-kari ini, mandang ngerti, balik. Dengan sing lanang, seorang bagus. Sebab berwe wong Hong Kong. Padahal sing lanang ditinggal di anak. Kau si rong tahun digendong sambil ngumbai. Olah. Mandang balik malah sing wadon terus wani karo wong lanang malah sokane sing bubaran. Astagfirullah. Astagfirullah. Ajeng ya kuwe gelem ari kata yang bojo karo wong sing sepatunan. Ya bu. Wong sing ganteng kuwi jenenge wong sing ora syukur. Ndi sing agi dadi bojone Rika pancen takdire Rika kae. Ya Pak, ora susah kepengin sing ayu. Nggih. Wong Rika raine be kaya kuwe. Ya duke kaya kae. Yakin. Wis dinokna sekang Gusti Allah. Nggih. Hingga nanti karena ini kaya kue kepengen oleh sing kaya Manuhara. Kepengen oleh sing kaya Via Valen. Karena mereka gak ada orang gelap. Orang setimpal. Kaya wong wadon sing ikun karo Rika. Kaya pancen istak diri Rika kaya kaya.
kae bebilang gelem karo Rika. Paham dina-dina tau dibayar ora. Jejak baby sister sinang Jakarta kur ngomong bocah siji tok bayarane pe 1.500.000 saben wulan. Lho bojone Rika urip karo Rika wis 5 tahun 15 tahun ora dibayar kagelem. Padahal ngomong anak Rika pire gawe pangan ngempani Rika karo anak-anak Rika ya nyaponi ya ngepel ya ngumbai ya ngasasai ya kadang-kadang melayani Rika malah ora kadang-kadang maning. Wis kaya kowe ora dibayar gelem lah bejane Rika yakin aja padha njodor bae. Wong wadon nang ngono wong lanang ora bombong, kowe rasane bingung. Malah cokan nang wong lanang, angger karo wong liya prangas, prenges. Karo bojone dhewek sing gawe pangan mung-mung nanak, ngumbang nang klambi malah njodor, kowe kaya wong jantuk tawon. Ya, Pak. Angger kepengin bojone ayu ge gampang. Angger kesadol salah mampir nang salon. Tuku klambi sing kaya ndekeni ni blorong. Mengko bali dengok nasing wadon. Ya tetep ana wong tani lan ro bojone iki kaya semaput. Masya Allah. Bojone Pak Zofla. Kaya ini blorong. La ilaha illallah ayune wong dimodati ora nggih nggih wong dimodali ora beta yang dendan bejane Rika yakin nggih duwe bojo kae sing sigap dikelem karo Rika beja ora eling yakin sumpah di rumah sing apik ya Pak. Ya Pak. Menan wengi Pak Lurah. Jangan-jangan kau sakiti hatinya. Jangan lagi sayang aja disakiti sing wadon. Nggih. Nggih. Bisane sing wadon betah melu rikake masalahe. Gatok melu ramane wis nang kuburan. Gatok melu beyunge wis nang kuburan. Duwe bekayu yari sedina rong dina. Enggane kok si seminggu ya rasane reku. Duwe tinggal pahan. Lah bilak lah urip karo Rika. Aja ditangis, aja domei. Melas kaya-kaya pahan lutung. Iya Bu. Iya Bu. Iya akeh wong lanang kepengin bojo loro. Bisane kepengin bojo loro ke masalah eh. Kepengin urus sing luwih klimis. Tapi sayangnya wong wadon nang kono dandan iku gegar kondangan, garap ngaji, garap adisan, lung dandan memper-memper ka ambil nang rumah kaya terwenyu. Kaya apa? Ya terwet. Besi masalah yang mengkomong lanang dari copan kepengin buat jomaning. Sing lanang sing pahale remek ngomong kaya kie pahal remek remek. Malah sing tempani kaya cuboh. Ini kira guya moral. Barang haji ini kita tiana ngibadah maring Gusti Allah Wista Komuna. Ngibadah karo keluarga kaya nikungge. Kaya nikungge. Menantang sing wadon ya don wong wadon ora susah kepengin nulis sing ganteng mulane nyong anggar ana wong wadon setengah baya ikun mandano kan dina-dina nyekeli HP menyong cugila nyong cugila yakin nyong pol cugirane yuk. Tenggane wis wonge ayu setengah muda alhamdulillah. Ndang dina-dina sing ditakem HP bae
Tau pikir-pikir yakin yang cukira sumpah. Dela dek tambah-tambah ingat anak sing lanang dumpetna. Anak sing lanang dumpetna. Wis genah kue. Ngomong orang kedaten direbut. Baik HP ini dibebek. Bila menyebut lu taruh gasai banyak dibebek. Tuman. Lagi timu ya kena pangan amalah. Gue pada ting hati-hati nyekel HP. Gue kepentingan boleh dan harus. Jika gak perangkat orang kaya komputer, orang kena jadi perangkat. Wong wadon pada kaya komputeran sing bener baik. Gitu. Begitu juga sing lanang, ana HP atus dikawal, wali dikawal, nyong mulai cukira juga. Ana HP wong kekeluarga, enggak ada rahasia, tetap di balik udang ada rempeyek. Tolong bejajal, ditolong, anggar dong lagi ngorok, diteleng. Ternyata ada hubungan gelap gulita. Kelurahan kaya kue, arahnya gak jadi mulyane, malah jadi sengsarane, jadi melarape. Gen apa mboten? Gen apa mboten? Wong lanang sing pada dolanan HP, gue sing pada ngati-hati. Bisa nggak hubungan dagang, bisa nggak hubungan yang lain, tapi jangan hubungan yang kira-kira akan menghancurkan dirimu masing-masing. Gini apa batang? Gini apa batang? Oh, bengi orang lali turu. Sing waktu naki ngelone anaknya, dewe kepilalah dalam YouTube. Sing di dalam untuk gambare wong ngaji. Angel sing gambare wong ngaji ditutup. Sing di dalam gambar wedus. Gambar apa? Gambar apa? Gambar wedus. Kepak Zobla terus utam menyong. Berarti cokan dalami HP kemar wedus. Orang nyong anu jerek. Anu jerek. Lama besar mangsawis kegilaan karo. Karo YouTube bisa terjadi. WA karo wong. Ketau nampunuh pipinya kaya bakwan. Jatuh ke nomere. Nge. Pertama iseng. Kok anggar gelem pedih mpotok arah nyong. Ku tunggu jandamu. Maine kata-katanya. Di posting aku ingin melihat foto kamu. Di jemputnya foto nang tanggalan. Cepret. Di edit. Edit apa apa ya mbak nyongan orang paham. Ya terus di edit kirim nak. Ngertine wong wadon sing dasare wong lenceh ndarani fotone sing nang kono menunggu janda padahal jemputan nang tanggalan. Terus berjanji kita nanti jumpa di bawah pohon kencur. Kono orang tekan dendani kok sing tekan sore orang ngerti sing lanang urung digawek na wedang malah griyang karo lendo tambet kemiri. Pertemuan yang ku impikan. Mengimpikan wong sing ora genah-genah. Nggih. Mengkono-kono ngomong. Angger kok gelem pedhel tok arah nyong. Tok nukokna sekupi. Buruh. Wong wadon sing cacare lemeran terus kelapak lepek kelapak lepek. Ndaran temenanan. Batin nyong sekupi ndase mbok. Wis marak-marak wis berantakan si dadara ora kok malah nukok nasi kopi cecep biasa ya ya mulane diadukna maring Pak Lurah kenang kasus jere merusak rumah tangga orang namun atas mengatakan mumpung urung anak mumpung urung terjadi nang kono anak keterangan nang mulutan iki sedia hujan sebelum payung. Setuju supaya nih sing wadon karo dikasih nyale penuh. Kok tu duit rahasiane? Ya pak, tua paha, tua jawab ke angen-angen nom. Orang ager jajal anak kaki kaki tu duit wang ayu jadi orang gidi gidi. Masya Allah,
anak apne sebab gue. Bong nyong bayi ya kang. Angger uroh wong ayu ning dalengna ora wani kesuwen. Mengko nang omah dadi gelek. Kenapa bukan dia yang jadi milikku? Astagfirullah. Terus membayangkan seandainya aku masih seusia dia, aku masih berhak untuk jatuh lagi, untuk jatuh cinta lagi. Akhirnya merana, kenapa aku lahir duluan? Kayak masing cikin diurukan, kayak gemiannya mencorong kayak baterai. Kau sirikal jagong nang pilar, kalau ngomong kayak niki, berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya, berjuta gadis yang cantik, adik yang kupilih dopok. Wong anggar sing wis dadi bojone malah sing mencorong wong liya. Gumun we hawane setan. Are bojone cewek rasane merejuk. Are bojone wong liya lah rasane mencorong kaya deru. Astagfirullah. Amin. Mulane kada sing hati-hati sing wis padha berkeluarga. Sing bingung piye ramane karo biyuke. Angger anak wis terjadi kecekcokan dibenerna malah ngomeng. Ora dibenerna mengko keblukan putu. Ya Pak, rahasiane bensin wadon tetep I love you. Wis sore salin. Wong wis maghrib sandik ala kamane gunanggo patok pendek. Lambi urung saling adus beora rodongan sarung. Wong disok nanang salakan beora menangi medi. Medi kue bubar beroh rika sampe ngalane. Kau rek nang umah kaya kue betari kasih nyatik ya bubar. Mulane bar ngaji nike wis sore sempongan kaya manuk jalan. Yeh sing biasane ngliting ya udan 76 dadine ora mbangko. Terus memecit manggul sajadah. Ya nika keton gagah ora ileng. Ketemu karo wong nunggang pit motor ndarani Al Muharram. Assalamualaikum. Padahal nika kaya pengenyongan tukang maco tukang matun, tapi anger wis sore gelem nganggo sajadah mengecit. Ketemu wong nembe liwat weruh iki kandhar ni Al-Muharram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing wadani mengumah, sing wadon teleng nalika rasane pol bombonge gawe wedang dadi tipu ketaken. Sing biasane gulane sesendok dadi telung sendok. Sing biasane kopine rong sendok patang sendok. Sebab dikandu sekang mejit dasare wong bandaran anu salihah. Angger sing di rumah kadhing ibadah ikhlase nemen. Rika bali kang mejit rasa somuk jagong nang jaga karo muncul di bening dhuwur. Terus kibitan sajadah. Hulu sing wadon ngene ngetok na wedang saking senenge eka teko teka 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 digelena kena hingga nora isin karo anaknya sing wis gede hingga nora isin karo mantune tetep karo ngomong ngigil karo ngetok na wedang cuma kamu sayangku di dunia ini cuma kamu. Akhirnya I love you kalau nikah kan. Ya kan? Ya kan? Anggir kesah dol salah kak jekur tuku mbak kodok. Tuku lengah wangi sing sejanggal regane rola sewu. Baru dut rauh terus diraupan buat nikah raupan lengah wangi. Kedekes dan ini sinyalnya penuh rek. Megar menang. Sing wadon ngecor wedang ngetok na wedang ya niku. Ya duke kopi apa ya sing patut gramak-gramak nang seragen pas menangi keciwel.
digoreng karo bandingi kejiwal karo ngomong tiada apa iman dapat melukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Akhirnya hidup rumah tangga bahagia, walaupun baju sederhana, walaupun rumah sederhana, walaupun makan sederhana, insya Allah rumah tangga bahagia. Rumah sawit anak-anak aja kepengen bojo maning, bahagia hari kaya melaksanake garo melu sapa. Enggane seneng banget enggak karo bojo anyar, enggane anake melu ramane ditul nang sate digawa mengsalahkan malah digawa lapor. Dilapori malah dikang ngomei sing lanang. Nggih. Siki metu engko kelalen tapi mengko nang omah tetep bisa kebayang. Ya yuk. Ya yuk. Iya, karena kira-kira nang rumah sing lanang ya mantan dendam aja kaya wewe. Engko dadine sing lanang pahala remek kaya ngapa ikhlase nemen. Ana bedae udan-udan yang disuket. Gua ngapani sing wadon. Yakin sumpah. Sing jenenge wong lanang yang disuket kejane nunggu ngapani sing wadon asline. Enggane doyan suket malah lumang yang wis ora mawak gawe kandang. Brukna kae dipangan yang wis ngake. Tapi wong sing kuwi sing sing padono ora doyan suket akhire jembangna wedhus. Wedhus sing gedhe didol kena nggo tuku sarimi karo nduk ceplok. Nembe wong wadon temol. Mulane wong wadon sing ape kan sing lanang nang kono nyunggi suket kita tambah melas. Bilang ora kedengklek kang gulune. Gulu kok semeno kan nyunggi suket semeno gedene. Lha kan demi aku rela kalau ngomong hujan ku jual baju celana demi nyai aku rela aku kerja nyunggi suket demi nyai. Kira-kira udan sing orang Bali sing lanang orang Bali ini kan nganget banyu pirang malah digenani anda digenani muka dadi umum panas zumna pawon baik kok dia anget dewek yakin sing lanang Bali terus doyok kang maning-maning aku dan aku Bali nyong sing nang umah pikirannya kemerantem bukan mereka digawali sus kayak wis atus kae nang wis ngebanyu yo kan sing lanang jiplak coba astagfirullahaladzim atus yang kudu betapa indahnya ngertine sing wadon remumah padahal kesukna banyu ditinggal nonton TV nggih cara wong kene iki kaya kuwe lan wis sing lanang bombong bat berarti kau I love you ya kelengat na banyu menyong ya iya ngedora kaya persis apa sih baru bayar listrik itu ya yuk lah bahwa sana cana suara kewe tapi anggar nyandeng anaknya pada bahagia gue pada bocok kewe tetep wong bahwa seneng tapi cokan anak bahwa kewe ngetutik karo apa melu-melu karo anaknya wadon genasi wadon lagi cereng-cerengan malah melu mecoh mantune jadi wong ora duwe apa-apa. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun lempah lempoh dua kali pengusiran kuterima semua itu gandeng wis diusir ping pindho mau minal keselin wal bubarin uwis miki sampun lempah lempoh tambahnya mengusir ping telu tetap rikuh. Bagaimanapun juga manusia punya rasa dan perasmanan. Betul? Insya Allah sudah tersedia perasmanannya. Allahumma. Allahumma. Sing terakhir muludan lakon nembe garap metu. Ya mas, roh hati. Mutrahidan
barang sih karena baling anak nyontok ngomong dewek. Nah, satu dua yuk tuh berungkan mawon. Satu dua Abdullah nama ayahnya Aminah ibu dannya Abdul Muttalib kakeknya Abu Thalib amannya Khadija istri dia Aminah putri tercinta semua sing penting tetap ahli sunah. Angger sampean ngundang wong kudu ahli sunah, bingungi apa ora kenal, apa ora kenal. Sing wis ditata karo Pak Doflah, kawit kemien dodaladen karo tatanan anyar. Rika celmar-celmar akhire bingung melu ajaran sing anyar. Nggih napa mboten? Semun ngados mekaten. Muludan singi ngesuk isana muludan nyontok mangkat maning pahalan ana rampung ngeola nah mengkowis dadi bandha yang mbuh nang sapa nyungta garap majiah pumbungi kunurip bukan yang umur yang ratakan muludan ngarep umur ceh kaya tahu bulat gini apa mboten? Ya bukan ngesok kan tapi sekarang ngarepan apa pengajian adus kasik sempongan ngangguk lambi batik ulu sing waton terus neleng narika terus sambel banget meripati lulu kang ikan ngangguk lambi gue keton malih nomani aku cinta padamu padamu Allahumma ringane Pak Tiring ngaji malam gendong kolak kelambi pirang-pirang nganggo sing getah tok rambutnya mau salmasin kumisnya kaya kucingnya kotak pes dina-dina di karang tegesan sore-sore ngusel astagfirullah mengko karo ngaji mulutan nang sejite sanggene nang eteliane wis dendang nang upatik sing paling apik terus kumise dikliri kaya gandut kaca karo makan buyu bebe aku pergi assalamualaikum ya dame uripe wong kepengin gawe sing dicekel kur doran karo candung tok sing watenya akhirnya yang kepengen waruh wong sing sepatunan mandang sepatunan malah tukang narik usek ya nyung yakin khawatir bukan dicotos pak lurah
Rumahnya ngomong nang nyong kesuwen kaya kowe. Wis rika saya cerita, Nabi Muhammad mau diterangna maring vokal daripada rebana niki. Bapake Kanjeng Nabi jenenge Sayyid Abdullah. Sapa? Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah niku bapake Kanjeng Nabi. Ya Mbak, nimbang bingung. Nggih. Sayyid Abdullah niku wong sing paling bersih sehingga ditakdir nang Gusti Allah mempunyai tetes menyinari dunia. Di langit ada matahari, di bumi ada matahari. Sing apal ya rebana, muga-muga rebana diberi istiqomahan. Tolong karo Pak Lurah. Aset sing paling manfaat grup rebana. Engko ditakoni alate apan di sing kurang. Wong-wong yang murung turun dari jabatan nung kepengin aweh kenang-kenangan. Mung ora gumulutan nambah nabi terbang sing dinukokna Pak Lurah. Nggih, amarga dimane nek tepuk-tepuk Pak Lurah getamplengi kok. Kau si bengel kau bengel ganjaran sebagai kekayaan desa, kesenian desa diurip-urip terutama rebana ke posisinya pola pikir lenggai karo wong ngaji sing badane wong rebana nurut karo ngaji dadi kupinge bolong. Di dalam perbananan saya mendengar keterangan akhirnya jadi bocah soleh, jadi bocah salehah, wong tuane bangga dari dunia sampai akhirat. Bapak Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah, ibune Kanjeng Nabi Pak Zoflah. Ibune Kanjeng Nabi Dewi. Dewi. Si ngomong Saminah sama. Itu Saminah tapi Aminah. Aminah dilahirkan nang Mekah. Bisane dilahirkan nang Mekah waktu kowe wong isane pada seneng totoan. Sike meh ditutur, anak totoan mancing rame, anak totoan darah rame, anak totoan adu ayam rame. Nggih, nggih, buatirnya sepayam malah pada nanggon pancingan. Pancing, dot, orang astaghfirullahaladzim malah ngomongnya asuk. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditemukan akan rahmatan lil alamin li utami ma makarimal haklak menyeburkan na ahlak wong tua si orang gelung hormati wong cilik si kita di gelung hormati nggih wong sing wis gedhe karo bocah cilik kon hormati contohnya sekarang Kanjeng Nabi jare Pak Zoflah mboten mung ketemu Kanjeng Nabi.